Berarti sampean saka Ngawi plat AE. Betul. Plat AE. Kecamatannya ngendi, Bu? Kula Kecamatan Padas. Kecamatannya Padas, Kabupatennya Ngawi. Nggih. Nek desane ngendi Padasin, Nduk? Desane Sukawiono. Sukawiono. Nggih. Sukawiono ki jembar. Mula jembare Sukawiono ora kena dijajaki. Dusune Sukawiono ngendi, Nduk? Dusune menika Mbawuk, Mas. Balen ana sing cetha? Mbawuk. Mbah. Bu. Nggih. Kok niku nek banter-banter iki isin lho Mas Janino. Lho, ora apa-apa wong jeneng daerah kuwi ora ana salahe, ora ana eleke. Ngoten nggih. Pancen nek jenenge kuwi ya. Nggih. Kuwi ora gaweanmu dhewe to? Mboten no. Gaweane mbah-mbahmu dusunmu biyen to? Nggih. Kowe biyen berarti jenenge wis bawuk ngono. Agem M. Oh, ngono. Agem M. Iya. Ampun betok Agem Iya. M. Bawuk ngoten lho. Ya gak bawuk tapi mbawuk ya. Ya. Nggih, non sewu menawi bapak-bapak ibu-ibu mriki niku nek mboten percaya mengke saged mirsani map teng Google Map teng HP. Jenengan ketik mawon dusun Bawuk Sukawiono muncul gambare. Oh, nek wis digoleki ning Google Map ngono langsung metu gambare bawuk iki mau ya. Maksudnya ikonnya. Oh, lah iki gambare dusune niku. Iya, dusun Bawuk Agem M lho, Mas. Oh, nggih bawuk. Dadi Iya. angger dibuka ning Google Map bawuk ngono mak bedunduk metu ngono. Iya, betul. Iya. Makanya metu wit ringene ngerembuyung ngoten, Mas. Oh, daerah desa to? Nggih, desa. Pedesaan to? Pedesaan, Jadi leres. akeh wit-wite. Betul. Akeh tanduran-tandurane. Betul. Oh, berarti mbawukmu cek ketel, Nduk ya. Nggih, nggih kula niku mbawuk niku subur Mas Tanai alhamdulillah. Oh, reboisasi. Betul. Penghijauan. Nggih. Luar biasa.